Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kagem sedanten para bapak, para ibu, para adik, jamaah salat Isya, salat tarawih, salat witir. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun angkat derajatipun, dipun slametake dening Allah donya ngantos dumugi wonten akhirat. Lan salajengipun nggih menika terusane fadilah tarawih ingkang nomor 12, nomor setunggal ngantos nomor 11 sampun dipun waos. Insyaallah panjenengan sampun paham, sampun ngertos. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya bener-bener mendapatkan utawa angsal punapa ingkang dipun janjikake dening Allah Subhanahu wa taala. Fadilah tarawih kang nomor 12, bawi lailati saniyata asyara jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Bawi lailati saniyata asyara tawi Wabi lailati saniyata asyara lan ing dalem wengi kang kaping 12 ja teka sapa man yaumul kiamati dalem dina kiamat wajau lan utawi wajahe man iku kal qamari lailatul badri kaya rembulan bulan purnama. Sinten kemawon ingkang saged nglampahi poso saha nderek traweh malam 12 niku kalian Gusti Allah dipun paringi tetenger. Tetengere napa? Benjang wonten ing dinten kiamat wajahe menungsa niku murup wajahe kaya rembulan bulan purnama. Dados saged dipun titeni menawi wonten tiyang kok wajahe mencorong kaya bulan purnama, berarti setiap bulan suci Ramadan beliau sangat istiqomah anggenipun salat malam, khususipun salat tarawih. Lah benjang wonten ora-ora masar selain wajah ingkang kados rembulan iku nggih wonten malih setiap labete wudu, setiap anggota wudu niku nggih mencorong. Lah sinten niku tiyang ingkang langgaken wudu astane mencorong, wajahe mencorong, sikile mencorong, krana napa? Istiqomah anggenipun langgaken wudu. Lan kathah amalan-amalan ugi ingkang saged nyelametaken benjang wonten ing yaumil kiamah, wonten ora-ora mahsyar, kranten benjang niku sak sampunipun wonten ing alam barzah, terus wonten ora-ora mahsyar dinten kiamat niku pekewuh saestu, susah saestu. Insyaallah menawi kula lan panjenengan sedaya kebagian wajah ingkang kados rembulan niku mboten susah, mboten kebingungan, mboten keweden. Mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya tergolong tiyang ingkang dipun slametake dening Allah, nggih menika selamat donya
ngantos dumugi wonten akhirat. Lan dalem diripun lan rata